ora ming kruwes-kruwesan. Wis wae-wae sing lanang wis wae. Soalnya yang dinceng untuk bojone kok ya. Sapa? Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Enggak. Ya enggak mau saya nanti darah itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Ini apa? Dek nek ketoprakan iso cara Kebumen, Pak. Cara apa-apa iso ya, Kak? Cara apa-apa iso. Ngapur kok bocah ini. Iya. Nyo jatahmu nyo. Napa? Lho iki podhang kuning 200.000. Iya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Iya. Aku bingung. Hooh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Iya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh meh. Angger dipedhati meh. Iya. Arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar gelo, sing wedo mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngayal lo bles. Bles ki aja kon wetenge. Heeh, ngopo? Matane. Sembah nuwun nak. Iya. Enak. Belok plus lindru terserah kowe yuk manut. Lha anu larase ora tak kon ora manut aku. Iya. Enak. Monggo. Nuladula. Ku-u. Ku-u. Sinom ya ijik penak ya mak. Wah, kaya aja ngece karo tembang-tembang biyen. Piyai biyen ki nek ngripta tembang direwangi prihatin tapa brata poso. Mula karyane tekan sprene ya apik-apik nok. Ya, ora bakal luntur dimakan
kemodernan zaman. Iya, pancen bener ya. Iya. Nek saiki mung sak gebyaran. Iya. Kartonyono medhat janji ya wis diajar karo Kartomarmo wis ra ngono. Iya ya, Mak. Mangga, ya. Kono SMS nok wae ya. Nderek Bela Sungkawa ya nok SMS saka sapa? Aku ora ngerti jenenge ming nomor saking fene ro awake dhewe nganti adoh-adoh. Kepengin nonton ning malah dompete ilang kabeh, surat-surat ilang. Waduh, ya wis laporan wae karo Bapak Polisi. Lah iya. Hah, ya wis muga-muga ketemu ya, Ngger. Iya. Mangga. Musim udan, iya. Angger musim udan atau miwiti udan ini mesti laron ini mesti metu no. Iya. Lampu padang ini dirubung kegremet ngene iki. Ngono ya, Mak. Iya, aku dhewe sok ora ngerti esuk-esuk mesti sosok ana sing melepuh dadi dompo ngono kae. Iya, kan pahaku enggak mulus lagi. Mbok ora anarkisno tuwekan ya aneh-aneh ora. Mangga. Oke, Mbak Ayu monggo. Ana. Yo. Jenenge Cengkok Next Ibu Sunyahni. Ora apa-apa ya bejane dhewe-dhewe kok. Mulane Wiyaga ki nek dikon maju duweti sinden maju esuk mong basa apa ngerti transfer kagem Pak Kiswan. Ah. 1000 gang 100 rupiah. Agem tumbas salep.
Iya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Nah, iki kaya anggere nyawang aku terus senyum lho. Lah engko nek bengkerut ya di seneni. Di apa? Pripun to? Ken pripun? Aku kira tau nyeneni sinden, aku tau apa getak-getak sinden. Mboten. Ah, tak kepenake kok sinden iki. Iya, ngono ya, Mak. Heeh, tak sewake bis wae tak kon slonjor dhewe-dhewe. Ana sing mlipir-mlipir arep jejeri kowe tak getak langsung. Sinten lho? Mbah, aku ora ngerti jenenge. Alah. Wis ora, lanang do lanang aku ya. Seneni wae. Iya. Senengane nakal ya, Pak. Ah iya, wis sir-siran lho wonge pisan iki. Wis apa-apa. Ayo diaturake, Mbak. Niki pamundutan saking Pak Hari Isuba. Niko kagem putranipun sing kembar. Ingkang ulang tahun kala wingi tanggal 26. Oh, ayo kuwi wis rong dina kuwi. Iya, panyuwunan terus. Mau bengi ya lali ra tak waca, wingane bengi ya lali ra tak waca. Saiki kelingan. Iya. Ya diaturake putra Nusantara wae. Nggih. Sing apa tak nek tali lali lali dengan main tali lali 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 cung cuma neng anakku sing anane ngono kuwi nek sing putra Nusantara kuwi ana bawane barang no ya kuwi penak kuwi ya penak 500 ora penak ora aku karang aku nyambut gawe kudu mlaku sakmas di ngendangi kowe iki ora enteng lho, Mak. Isih tok bebeda wae ngono. Loro. Tak kerokane. Aja kuwatir. Ya. Kiai Gunung Kidul nek nyuwara apik-apik.
Iki apa Yai Gunung Kidul Mbak Ika ya saka Tanjung Sari. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Saka IKKP iki ya pesinden ya akeh no. Iya. Budhe sing lenggah lah jenenge. Iya, sing kepareng rawuh. Nek emben nimbali aku malah aku masuk angin kae. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Mangga. Putra Nusantara nek didhawuhi kudu mlayu iki. Napa? Putra kurang ajar. Iya. Monggo. Bapak Haji Karsidi, sesepuh IKKP dan keluarga arisan Dusun Galih. Nyun lagu Podang Kuning, Mbak Tatin, Mbak Tatin. Iki uga ana apa transferan meneh no. Wah, luar biasa iki, Jan. Heeh. Aku kok minggo liwat-liwat wae. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Saking sapa iki? Mbak Mas sapa iki? Rekening kunare malah bingung aku. Saking Mas Pai Caca ten Korea. Putra Banyumas nyuwun tembang kembang rawit digedruke ing nembang Mbak Lian Sindu. Ya, kudu diaturake kagem Mbak Lian transferan jumlah 1.200.000. Ya, kagem Mbak Lian 100.000. Orang ring 500 buat administrasi Dalang Seno 100 Bupras 100 yang 500 monggo kerso Pak Dalang. Syukur enten lagu Banyumasan, saya asli putra Banyumas posisi wonten Korea. Oh iya, matur semun. Nah, ucapke matur nuwun karo Mas Caca ya. Ya. Wong tong sing kok wong dia ta apa? Cung pung ta sia ah, Yo terus ke. Oh,
Matur sembah nuwun. Wah, penak to nak nyambut gawe iki anggere tememen niate nyambut gawe, gawe senenging piyai akeh ku ya termasuk ngibadah. Yo. Mula rezeki sak nggon-nggon. Yo. Nyambut gawe gersula. Yo. Atine ora seneng. Oh, ya rezekine ya ora bakal sempulur. Ngono ya, Mak. Iya, mau nyambut gawe iki di kepiyek-kepiyek no mula aku nyuwun pangapura karo panjenengan Bapak Duko, kula nyuwun pangapunten sak kalangkung kathah kala wau dipun tenggo wonten ing transit nanging panci kula bablasaken wonten wingking kelir krana nyuwun pangapunten, Pak. Awak kula niku sekondas tekan sikil niku wis keju kabeh. Iya ya, Mak. Iya. Mula ya tak nggone ngaso ben bengi iki aku iso sigrak iso kekuatan full power. Iya, ngono ya. Heeh. Mbangane aku sok-sok liyer-liyer enok mayang iki. Iya. Yo yo dibacutke arek katur sapa meneh. Ayo panjenengane Mas saka Madura mau sing arep bawa apa jenenge camping gunung dikancani Mbak Elisa. Wis iki keras mungsuh keras iki. Yo monggo. Mbok menawa ki piyai IKS sing lenggah ning Madura kono. Yo ora apa-apa. Ulah iki. Nduk rema, Pak. Wah, ayo. Sandangane wis medeni. Nggih, wah. Panjenengan asli sawan lenggah teng Madura, Pak. Oh, ah berarti bahasane ya doa nginjo. Kejo. Pripun? Oh, dereng saged. Mboten napa-napa. Panjenengan ngastomik, Pak, ngastomik. Ya. Menika, menika. Ampun gen kula, nek gen kula mangke kula ora iso mayang. Niku, nek nggih. Wah. Nggih, asma sinten, Pak? Kula ngangge mik. Tan. Sukan. Sukan. Iya. Oh. Hanya lima. Gimana? Hanya lima huruf. Sukan. Ah, ya. Pak Sukan, lenggah teng Madura Pak mun pinten Pak taun, Pak? Nembe kawan dosa taun. Kawan dosa taun. Tuh, aduh, luar biasa daya. Desa deringipun kula nyanyi, nebang. Nggih. Mbok menawi mangke wonten klentunipun sampun kawan dosa taun wonten Madura. Ah sampean dereng ngerti pernatan anyar teng Gunung Kidul. Dereng. Kula caosi prisa, wong nyumbang lagu nek kleru nembang hukume 3 sasi, Pak. Mboten apa-apa. Oh nggih. Tak dingoni negara. Oh, anggem kok nek wis malah ora san dadak ngliwet. Rencang kula ya lemu kok mah 20 sasi. Mboten sak padhos hasil. Nggih. Pun dingoni. Nggih. Penak. Tangi turu dingoni. Nggih, kebuki barang. Monggo. Nyuwun dipun sarani. Mboten napa-napa, mboten. Sinden setunggal. Mbak Elisa. Nggih, monggo sing kala wau ugi badhe nyekar caping gunung. Iya. Elisa iki tuntutane ning streaming iki kudu jogete kudu sing lebih anu. Oh, sawere mangke. Nek sampun joget, nah langsung plek. Noko iki di DP. Oh, nggih. Wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh, nggih. Wah, jane iki memang nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak. Alisa. Elisa. Ah, Elisa tak ye. Elisa. Tak ye, tak ye. Ajane gak capeng gunung njenengan sing bawa nggih. Bawa dijenggleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Oh, nggih. Pun. Nggih to? Nggih. Mangga. Neno neno kula wiwiti Mbah mengke ndak Mbah Sukan. Ya. Neno neno semantan. Saben dalu. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu. Sami nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang. Klip-klip. Oh. Jenglen. Mboten napa-napa. Lho, iki alon-alon mawon. Elisa. Nggih.
saiki para rawuh sawan kene do maklum, Simbah ki ninggal tanah Jawa 40 taun ki mbok menawa jenglengane kleru ya wis ra masalah. Saking remenipun dateng budaya. Budaya Jawa. Nggih. Hobi kula cucal, Pak. Oh, hobi wayangan. Oh. Lah kapan nanggap? Lah benceng terus siap-siap kok nggih. Lah nek ten Madura ndak dikrutuki watu, Pak. Wah, sebabnya apa, Mbak? Lah soalnya mereka mboten nate wonten cucal. Oh, anggih mesti dorado. Lho, ning mboten napa-napa lho. Nanggap paling nggih 3 taun malih nanggap malih. Insyaallah kalih keluarga sawan bersama-sama akan memanggil Bapak Dalang lah. Amin. Amin. Yen memajang mau nganggu namung nganggu janur kuning pokle piye Mas Eno alon-alon mawon Mbah mengke mboten sah madeni iki ning nah ngaten niku mawon sare kembang wae didukane kali bucange nak tugel wilahan napa ne mboten napa-napa mboten napa-napa sing penting nggih nyambut damel gamelan niku tugel pecah nggo nyambut gawe mboten napa-napa nggih pacitan sarwi ja Lawa ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten gen biasa mboten gejek mic. Enggak biasa pegang mic. Oh, enggak biasa pegang mic. Nggih dikulina kaken sameneika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu mestakane Mbah Sukan iki lho. Kaya gunung ketukulan suket. Nanti Pak Dalang mboten napa-napa Mbak mboten napa-napa lah gunung niku ageng kok nggih ya wonten sing cilik bareng nggih napa nggih nggih wonten sing pun jugruk bareng panas udan panas panas udan sih kalau biasanya udan panas ya ya podo mawon jane panas udan panas udan udan panas aling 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 capek gunung kira ngisa misawa sip no bisa ikut ke Madura ya iya dong ribon jelas ke Madura ya katanya oh beres pokoknya natyan wadon sarta la Inu
mane. Inomane banyu bane. Ya, sukses Mbah Sukan, luar ya, biasa. Luar biasa. Ya iki sawan ning Madura 80 taun ora lali karo caping gunung nak. Ya ngono ya mak iya. Ning ya ana wong kene asli sing ora apal caping gunung ya akeh. Ngono ya. Iki perlu dinaiki apresiasi luar biasa Mbah Sukan itu. Berarti panjenengan ning mriko mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih, Mbah. Ya kula nonton panjenengan. Terus, terus teng streame. Kala wonten Karang Rejek. Nggih. Rikala wonten Siluk. Nggih. Nonton kula. Nggih. Oh, foto riyen, oh, Pak. Foto riyen, Pak. Foto riyen iki teng panggung Pak Seno. Wah, foto kali. Ora gedek-gedek. Foto kok gedek-gedek. Nganune blawur mengke. Mengke sirah sampean loro. Mbak biasane mboten dados nek ngono. Dados ae. Ayo sa, mangga. Yeah. Dek jaman, yo. Dek jaman berjuang. Wow. Ya. Neno.
semangat ya. Nggih mboten apa-apa. Mbah semangat to, Mbah? Semangat, engko ora ketang medhun kerokan. Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare, Mbah, ora usah kesusu-susu. Mung suwe nom. Iki ngagem mek, Mbah. Ajeng dosa taun. Pinten? Nembe? Dosa taun. Pitung dosa. 70 70 tahun. Wah, luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan iki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah, saniki wates-watese umur menungso niku paling pol sewidak. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Sehat terus nggih, Mbah, panjang yuswa. Ning pun paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Sae menika. Menika ingkang penting mboten kok di umur panjang lungguh karo-karuan. Nggih, leres umur tuwa kok dienggo nyanyah-nyunyah. Iya. Nyanyah-nyunyah napa niku? Maksude iki tumindake sing ora apik ngono. Oh, nggih. Ingkang pun beton botol niku sing kula mboten remeni. Pripun, Mbak? Ngaler ngidul ngestan ngulun beto botol. Nggih. Mboten kula senengi. Nggih, pokoke di niku ya ngerusak niku. Iya. Monggo. Syukur bisa Sukan. Mbah Sukan. Sami bidange. Nggih. Wonten karangipun nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Nggih, tindak ngetan mampir wonten Sampang. Sampang Madura. Nggih. Insyaallah bincang menawi dolan-dolan. Madosi Mbah Sukan kinten kula mboten angel. Oh, nggih, nggih. Naminipun ya mung setunggal menika Mbah Sukan. Nggih. Matur suwun Mbah Sukan. Minjang saged pinanggih malih. Yo, ngono ya, Mak nggih. Sembah nuwun. Waduh, lah ya ngene iki lho, jil ora awel. Matur sembah nuwun nggih, Mbah. Panjang yuswa, Mbah. Murah rezeki nggih, Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Wala luar biasa, Nok. Iya. Ayo umur 7 dosa kok melakune wisih kaya ngono lho. Iya. Nyak nyak nyak. Kan luar biasa. Iya. Monggo oke lho sing umur sewidake mlaku wis rekoso. Tanggaku kae umur sewidak kok lambene ra gelem meneng ming wa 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 wa. Anggrane ditapuk dhewe. Iki ngopo ta ya? Mbok meneng ngono. Meneng sira terus wa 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 wa. Dilokke dhewe nek wela wela. Iya, matur suwun ya, Ma. Ya, Mbah Sukan saka Madura wis diaturake, Nok. Iya, pancen ngono. Heeh. Ayo sambut meneh. Ya. Gentenan sapa sing kepareng ngarep nyekar? Ha iki sing pamundhutan saka Korea mau. Oh ya. Mbak Lian iki sing saka Kebumen, Nok. Ya, men nyekar cara Banyumasan. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Enggak aja kaya ngono piye ora. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutule mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gelak. Hah? Gelak. Gelak, renang ngapa gelak? Nek teng mriki gelo. Iya. Nggih. Gelam mergane apa sih? Nggih kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudun disit. Nggih. Terus mriki. Heeh. Pun dugi kene jenengan niku pun pas jam 6. Heeh. Terus kok pun janjian kalih sing ngegong nika ajeng nyupir kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula ampun dandan kaya niki.
tuli goblok timen sing ngegong ya. Duwe mripat aja diuja kaya kowe, tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Mantuk kok diombeni obat mumet. Ngajuk banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora padha kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi duit nggo tuku si, nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikrukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kenak. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng piyai kulon kan ngomong nah nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Tuli urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya. Kamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca so, saking Korea. Kok iso nyuwun yo, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso iso anu jeneng iki request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya. Terus saka Brasil, saka gagal. Iya. Lan sak pitulute. Iya, kabeh pokoke Jerman, Terus Paris. Paris, Parangtritis. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu ya. Tuli arep nembang apa? Ki pamundutane kembang rawe tapi nek Rika ora seneng kembang rawe ya sing disuwun karo Mas Caca ki cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamida kagem Mas Caca. Apa ki? Kamsahamida. Kamsahamida ki ki anake. Cara ngene kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan korenane Kamsahamida. Kamsahamida. Iya. Kamsah. Kayane nggih kaya kowe lah. Ya ya, tuli beda karo kaya kaya Jepang ya. Karena Jepang arigato gozaimasu. Daimatu. Kuwi sandal. Lah iya. Merek sandal iki Daimatu. Nek Jepang iki pokoke anggere bahasane ngeden kok. Ayo. Ngisih. Ojo. Oh, nang tanggaku kuwi ya iso basa Jepang. Wong wingi tak endang. Lek ngono. Engko sik. Metu. Basa Jepang. Iya. Tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan mangke kembang rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Apa? Tidak apa-apa. Kagem Putra Banyumas menika. Iya, Putra Banyumas lenggah ning Korea. Tuli aja aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya ling ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyong-nyong, nyong-nyong bundetan nggih. Iya. Ya, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong isih cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gede ya. Iya, ya kira-kira kayak gini ya. Iya, men gede lah. Ya ini si cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titres nani piyang ramah. Titres nani biyong ramah. Iya. Rama yo bapak. Rama bapak nggih. Biyung yo simbol. Terus saiki wis ana ana sing ngundang biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu yo ma tamu, ma tamu. Iya. Ngono yo, Mak. Dipun gendong kewer kewer. Sit kusit disit disit kepripun apa sih tuli ana tembung kewer-kewer barang ki apane sing kewer-kewer digendong teng mriki niki kewer-kewer oh kaya kowe tuli nyonge pikirane wis tekan kanak-kanak sih iki meh padha kali mriki dusun sawan meber meber ki bleberan
Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan kok Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan. Bleberan tulis sing anak-anak ya Pak bleber. Ya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Nggih, wutah tekan dindi bleber. Ya pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer kiye. Ya kewer-kewer digendong kan neng kene kewer-kewer. Iya, kaya kowe lah. Pun tau gendong dereng jenengan. Sapa? Jenengan pun tau gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe putra. Lah berarti kan kewer-kewer, Mbok? Ya ora. Masa ora kewer-kewer ya? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Terus? Rina wangi dipon kudang. Rina wangi dipon kudang. Dijunjung. Uduh. Lan disawah. Dijunjung lan diuncalno. Masa diuncal? Ngomong anak kok diuncal ke? Oh anak kok beli? Sawang. Iya. Inyong nangis tulung. Boten kewer-kewer Pak. Masa nangis kewer-kewer? Iya. Beli nangis nganti kewer-kewer. Tulung parikane banyu masan. Ya, turi didawana kembang rawe yang mbak Lian ya. Nggih, di gedruk-gedruk nggih. Digedrukna. Nggih. Iya. Nggih alon-alon nggih, kula dereng biasa digedruk. Turi nek alon ora gedruk jenenge. Lah napa? Din genjot. Iya. Ya iyalah. Dikepripun? Lah iyalah. Waduh, bayar. Lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk. Jebule urung epas. Iya. Gedruke kula maju, mereka mundur. Iya. Tuli kudune mereka maju. Ya karena maju. Terus dadi gedruk ya? Iya, dadi gedruk, Mbok, kompak. Ya. Kalau begitu lho. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya, mangga gedruke. Mangga, Mas. Mangga ya. Cimalang kaci. Susu ronda. Mangga di kudang Pak. Ya. Minum. Slow dulu. Wiwitane lungguh
Saweranipun mangke nyuwun Mas sing ngasto streaming nika. Sing nganggo topi nika, nggih. Oh nggih. Matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih, sing jenggote kaya sapu. Sing jenggoten dawa ya Mas ya. Iya. Mas Indra nggih sing nyekel operator streaming Dalang Sena. Ya wis ditransfer lumantar panjenengane. Mbak Lian pikantuk jatah 500.000. Ya. 500.000. Ya. Matur suwun nak. Ya dibacut keneh. Ayo iki engko mengkari Mbak Tatin karo
Mbak Ayu, Mbak Tati engko nyekar podang kuning, Mbak Ayu engko fragmen ketoprak karo bojone. Iya. Siap, aku arep delok ketoprak. Ah, ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Ora mung kruwes-kruwesan. Wis wae-wae sing lanang wis wae. Soalnya yang dinceng itu bojone kok ya. Sapa? Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Enggak. Ya enggak mau saya nanti darah itu mbak cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa? Dek nek ketoprakan iso cara Kebumen apa? Cara apa-apa iso ya, Kak? Cara apa-apa iso. Ngapur kok bocah iki. Iya. Nyo jatahmu nyo. Napa? Lho iki podhang kuning 200.000. Iya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Iya. Ya, podhang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ke? Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Iya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh meh. Angger dipedhati meng. Wis asri-asri do seneng kabeh. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresno ro wayang. Iya, monggo. Ayo, Tin. Saben dina mikir manuk. Aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak? Iya. Lah ya silak ra kanthi arep deloke. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing ana gelo, sing wedo mecucu-mecucu. Kowe engko le ngethoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngayal bles. Bles iki asongan wetenge. Heeh, ngopo? Matane. Kudu aku lho, Kang. Lah sing marahi mlelak mlirik rak ya kuwi to. Ha iya ben kaya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono ne. Ah. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Malah ciut. Nana. Mikir mano. Jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem asistene Pak Tumiyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah ndak do tambahan penghasilan iki do gleleng e. Ha iya. Ya wis ben ora apa-apa. Jenengan ya tambah lho, setiap sayur jenengan ya oleh lho. Endi? Anggere 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe iki jenengan lho. Lah ya ora apa-apa nek kene iki sing ditanggap aku e. Lah iya. Maksudnya mas... Apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung cilik ta. Ya nes, ya nes. Nggo maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Karo kae, meso males aku kae. Iso komentar kae sik cedhes bintang samudra kae. Tak jenengi cedhes bintang samudra. Lah napa mergane? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek celuke piye? Halo Dus ngono. Agawe kreketing ating
ora mendo son pikat bu lute bendo. Ya mangga podang kuning yo yuk Yeah.
kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya, nek matur nuwun nggih, Pak. Kaya mak gendut-gendut. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jan. Sapa meneh iki? Sapa meneh, sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke patokane iki aja sok nyuwun. Ya. Nek nek diparingi terus ana piye sing munggah maringi lah kuwi lapopo. Alhamdulillah. Oh iya. Karo disudo awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kuwi saya melu abut lho. Ya ora usah disawang. Engko nek nganti kebablasan remu lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sinden malah ngrekoso. Apa kelakon sinden kok tumpake tosa? Ayo madhep mburi ana bojomu nyopir ning ngarep. Kowe anggere gluncal mak. Terus gelungane piye? Ayo kaburno. Lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu saya lemu, nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirah. Ya aja ra. Eh, ayo iki ramen ketoprak. Ya kuwi remuk budaya. Ya. Monggo Ibu Ayu. Monggo Mbak Ayu nek. Iki ya iki ana ana dite kok Ayu. Ya. 150 cah 175. Yo, ayo sing lanang gek ngadeg. Ora semangat wis. Yo gek semangat karo bojone kok ora semangat. Iya. Nek karo liyane lek ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg ngadeg wis empune. Kayak betutut kayak raine kae. Ayo gek rene. Amo dar ora. Kaya disuarani ngono wis kaya sambar gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok jur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Lah nyawang karo kowe le mlirik saja ora trimo. Ben ora trimo. Ora trimo rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subroto karo Suminten e. Gandrung. Eh, Subroto karo Cempluk. Eh, sik tak wacake sik. Subroto Suminten wae. Endi to mau ki yo? Yo. Oh, heeh. Subroto karo Suminten. Yo. Pak Kiswan kalian Bu Ayu. Suami istri. Oh iya, minta supaya total. Wah, iki Mbah Ngatmo Jemiko. Ya. Mbah iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Ya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, kembangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Ya. Ngadeg to semangat to. Kok ora seneng. Mbok kaya liyane. Ah, modal. Kaya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye, Ra? Bodi nek kaya buk ngono kurang piye? Aku dadi ra iso omong blas iki. Ayo mangsane yo. Diajari Mbak omong. Pak Jaluk tutur sinden ki piye? Ora kok biasa wae kok. Totok-totok, Pak. Totok-totok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki. Lagi digraji. Iya. Nek arep ngobrol karo sinden. Ayo, saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh, jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal nduwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Adeke mung munggah becis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jajar sapa iki. Ten Trenggalek napa nggih? Kan isuk to le mangkat niku. Lah, pun cepet-cepet niku bali saking wayangan niku. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Eh, surah apa? Ora wae boten. Eh, lah kok le ngomong jam 06.00 iki ayo cepet mulai jam 06.00 wis mangkat.
ngapa niku ya? Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Loh, ngapa? 6, 7, 8. Rong jam iki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok. Nyopir tetap keblokan nek iki todok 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 wah telutur telutur berapa telutur to Pak ayo ki nluturi kae apa suasana niki medeni ngono. Dan Mas Bro ta? Iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Weh lah. Suara ketemu lah katik subur awakmu. Manganku akeh kan, Mas. Oh, mulo. Piye nopo ngedang aku ya nopo aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau kok ora nyemplung nang kuburane sih wah kurang ajar ora biasane nek sampean sok lewat kidul kuburan ngono kae to iya iya lah aku ngenteni ning kono nganti sore dadi yo pangertimu yo cempluk Suminten sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Kita iya Pak, Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Nah, aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok Merawa. Sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. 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 Weh, aja mung meneng bae lambene iki gobah rame kok makamet. Mbak aku diajari omong to. Kok diajari omong? Hah? Ya cek Sumintene seneng, seneng kowe. Wah, aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kok le. Ora kabarmu jarene arep dadi adipati. Adipati ning Trenggalek atiku seneng. Iya. Bungah. Bungah. Terus? Terus piye ayo? Omong terus terang. Aku ngenteni sliramu kuwi. Sliramu piye? Ora mundur-mundur ta ya. Kene lho. Kene. Aku arep ngomong karo jenengan. Ya ngomong kok sak karepmu. Sakjane aku ki duwe rasa. Sik rasa apa? Iki rasa Jawa Jawil. Ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marai atiku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngelih. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kuwi maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasane nganggo sane po sik werna-werna. Kok cikek to? Sabar. Ha iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Wong ngutruk wae lho. Rupamu ki pancen ayune suaramu waduh. Lah iki ki wis alus-alus. Saiki prasaja piye? Rungokno sikek ya Kang Mas.
Aku iki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Wis, gak mau ngomong. Ta kolok-kolok to kok. Iya, iya, iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu. Terus banjur? Katoke. Katoke sapa? Wala bagus budek. Ketoke kaya-kayane. Iya. Aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe sapa? Terus nomor aku serius ana 5 perkara ne Kang Mas. 1 maca Quran lan maknane. Aku iki bawa pepeling. Apa kowe ra lingsem dipresani piyayo keh ento wong wadon. Wong wadon nyunyak nyatake seneng karo wong lanang sikik. Ya pokoknya aku tresno. Lambaranmu tresno apa? Lambaran. Apa mergo aku ki putra Adipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Nggih. Ora. Bagus enten. Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Ning tresnaku ki wuto kan, Mas. Wuh. Wuto mesake, Pak, wuto. Lho, apa? Rupa. Rupa. Bondo. Lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Sapa? Langsung kae. Aku wis duwe pacangan ya kuwi, mbok tuwa. Jarene karo sing biyen wis putu. Ah, mutar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah kok sampean ki payu. Rupa ya ora peto. Kok payu. Engko dukun ya? Heeh ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sajroning telung dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cecil. Ngendi omah ngendi kok ana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae omah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kelingan napa? Dek udan-udan iko? Iya. Kula kalian panjenengan to? Nyeyot to? Kapan? Lho, sampean lali. Ngeyot dan gubuk sampean masuk angin jaluk dikeroi kelingan ora guys? Kelingan boten. Oh berarti wedoke liya nek apa iya udu kowe kae niku kula kan udu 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 lah jalaran aku sing kelingan semanten iki rak mergo panjenengan kaya awake cilik kok. Kaya awake cilik lencet kuning. Ning gedhe. Lah nika jenengan nek mumpa kebantaran. Ya coba yen to dirono, dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Dirono. Lah pripun to? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku. Heeh. Mbok coba to aku ki tembangno. Oh ditembangke. Sampeyan nyuwun ditembangke napa, Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak gundulmu apa? Lho pripun to? Jarane nyuwun ditembangke. Niki yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah, pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, lencet kuning bangkeane nawon kemit. Tangane, tangane. Tangane kaya kut apa? Piye jare duwe pacar akeh kok nyondro aku kowe ora iso. Angel e kowe dicondro. Hah?
Wis nembang o? Nggih, kula nembang nggih. Aku pengen nembang. Sampeyan seneng nembang apa? Ora, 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 kono aku pengen tok tembangke ya kuwi. Nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Tapa hatiku takkan pilu. Kok malah nangis. Memanisme. Wah sombong kan. Mbak madep mriki to kan Mas. Sik aku tak kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. Ya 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 ya. Bye lho ya. Mbak senyum ta. Eh, nek senyum ki ketok untune. Aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drohone. Aja untune, untune wis gripes. Ya, bacutke. Bacutke diajak. Eh, pluk. Eh, ten. Jiwa nadian suaramu apik aja mbok kira yen aku ki bakal tresno marang siliramu. Ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka saka apa? Eh, saka apa? Kok jeruji besi ya. Sampean enggak kaya wesi-wesi kae to tak enteni sak metune. Kurang setia piye jajal aku. Saben sore tak tiliki ning ngarep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nah. Nek klambimu ora tau salen. Biru terus. WBP. Ya bacutke. Haga weru citeng. Gale. Kang Mas. Kaya Lesmono isih. Piye? Panjenengan kok nyawang kula to ya? Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem napa agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Hmm. Medun. Dadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak dik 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 ta. Lah kuwi nyadenenge tresna. Aku yo nyok ra deg-deg nyok terus tresna kok. Aku nekat. Oh iya. Berarti mian kae. Ora deg-degan. Ora. Neng kok iso yo? Aku bingung. Aku bingung. Yo wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lo disawang. Ten. Hah? Aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanudya, mengko yen konangan para kawula aku lingsem. Ora ana uang. Iki rasa dipepet-pepet ke to? Ana. Pengen gandeng. Kowe nek ngethoprak kae ya ngene iki, karo wong liya kae ya ngene iki. Ha iya. Ha iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Ah. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah ngopo? Kulo tak totalitas. Iya. Kira-kira ganti sapa? Ya.
Langsung ngene iki lho yuk. Ganti sapa? Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis. Nek kono njaluk ganti aku yo njaluk ganti. Apa mukapan kowe? Sing bagus. Amuk dar ora kowe. Yo, bacono sik kene nembang. Menembang. Wis, rampungno sik kene menembang coba. Lintangnya lho Kang Mas. Ora wae tendo kok. Upamane. Kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Kowe ngeyel kok kowe. Ngeyel kok profesional lho. Kalau lintangnya lho Kang Mas. Oh, ngeyel kok sirahmu kok. Ong dibenerke kok ngeyel. Endi to ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Endi benerke kok ngeyel. Ati soto. Ora ana. Wala mripate siwer. Oh iya. Padang to kae Kang Mas. Oh iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham to? Ora weruh. Lah aku arep aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Oh ya anggere kerep digandeng kok Subroto ya kae gandeng nek. Ah wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacot ge nek nembang. Apa Kang Si? Tanganmu kok alus banget to kan, Mas? Iki gelo ana garise. Utu iki telek iki. Hooe. Hooe. Wih, mau bekas kukur-kukur, Cak. Katutan. Aku ora ngerti sampeyane bojomu pian dek urung entuk kowe kok. Lha napa? Mulane tangane ana kleke kok. Bener-bener anggrane mung usruk-usruk. Anggere ngulet, usruk suarane mak krok-krok. Kang Si. Ten kula aja makmek-makmek sikik to. Lah ringsem to isin di kanthi para kawula ki ngerti ki isin. Iki ra ana uwong, ora ana sapa-sapa anane meng aku kalih panjenengan. Karo kijing. Mau jare nang kidul kuburan. Oh mboten ora. Lah ra omahmu nang kidul kuburan to Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak ngenteni ning kono. Oh. Upama. Aja mundur-mundur kok keglebak. Ya keglebak. Walik. Kegledak kok geglebak. Oh iya, kegeblak. Hah? Keglebak. Geblak. Glebak. Gegeblak. Keglebak. Dandan ana lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sendir lenga proto. Upama mundut rokmi di. Upama sampean mundut rokmi. Rokmi kuwi rambut. Erikmu kaya rambut ya. Tertentu sampean keringetan to Kang Mas kula lapi nggih mriki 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 walah Jan kok keringete nganti sak jagung jagung to ya bagus bagus lho kok lho pripun kula niku ngelapi keringet niku lho wis ben dempe dilihat dilap ben dilapi sing wong liya wae aja kowe kasar kowe ben delap tertentu
angel ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Heeh, ora iki. Lahir batin ora? Ora. Kat mau nyolok ganti uangmu. Cangkeme ayo kok dikucir. Ngibarat wong numpak ngibarat ten. Hah? Dadi opo ngertimu yen aku ki wis duwe pacangan are? Ora apa-apa. Aku mau. Mbok aku mau napa duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe aja nguyak aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debya ngalim. Oh, Rama Dik. Adipati Debya ngalim. Debya, Debya ngalim. Rama Dik. Debya, Debya ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing getel ana jroning atimu aja tok lahir ke ana ing aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya apa ora kowe? Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan estu lo Kang Mas. Mulo medeni to wis. Kang Mas. Mbok kula disawet to ya. Eh. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Di diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi. Ya lah ya iki ki ora ana upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak perahu. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Ora ya. Bujuk wedan. Kita aku tak tukraru to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane. Mulane kuwi nyembangi nyawiji. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Moh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki moh. Kudu ana nggon khusus tak nggo nembang. Wah. Nggon khusus. Ya ayo mrono. Ha wegah emoh. Lah kok emoh? Aku ki ora tresno karo kowe ten. Ning kula tresno. Iya, kowe tresno percaya ning aku ora. Mbok heeh. Emoh. Alah. Emoh. Heeh. Aja ngentrok-ngentrok to. Iya iya nembangan nembangan wis aja ngono kuwi ora tegel aku weruh. Lumampah mripate napa Kang Mas? Ora apa-apa. Kelilipen. Kulo ilangi napa? Ora sudi. Tanpa walah. Mbok ngliki to mlaku-mlaku gandengan. Gandengan ngene iki lho Kang Mas, gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi mantan ka lho Kang Mas. Sare dadi mantan iki sapa? Ya aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Lho ora iso. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Jadi aku ora gampang aku nelake katresnan marang wong wedok. Lah aku ya setia lho. Setia apa?
setiap saat. Ing madyaning jala nidhi temah temah kunjing anggen iki mbok tememplek kene iki lho anggen tak ora amot ten hah amot ya kudu banget iki lho amot ngene kok. Wah aku ora isin aku. Waduh. Isin? Lingsem. Lah ngapa? Atase putra adipati kok arep dadi bojone wong desa. Lho, biasane nek wong desa ki ayu-ayu kaya aku lho. Delok sikilmu mlethek ora? Ora. Ora ombole mlethek. Suwe-suwe ya iya. Lah sampean seneng sing ngombo apa sing ciut? Seneng sing ngethek apa ora? Wis. Hah? Rampungno nggonmu bawa. Temah kunjing anggen jong ning pakulingan. Ya, wah apik iki mau wis. Ya aku ditampa ya. Ki wis rampung gitu, Pak. Amanut suminten. Urang lunga kok. Suminten. Hah? Turuk. Turuk ngapa? Kayak serepak. Turuk gedhok. Ya Kang Mas ya. Ten. Aku tresna lho Kang Mas. Kowe aja kaya ngono ten. Aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama. Mbak aku ditampa. Ora, ora iso napa ten aku. Subroto melayu terus tak tutuk-tutuk. Aku ora iso. Aku ora iso. Ayo to Kang. Aku ora iso. Ayo to. Aku ora iso ten. Oh, iso. Aku iso Kang Mas. Tuk tuk. Terus. Tuk tuk. Ah wong subratane pile melayu dialonke kene kentongane ya alon. Yo, balene. Wah, sawas-sawas iki engko nyrimpet aku klumah. Ora apa-apa klumah kok tak tampak. Ora. Ten. Ku aja edan lho, Ten. Ala Kang Mas. Aku wis dipasangan, Ten. Purun nggih. Mah aja. Ora ngono kuwi to. Nggih Kang Mas nggih. Ora, Ten. Mbok Kang Mas ngomenten ngeten. Ora. Kang Mas. Golek wonangan yo, Ten. Tok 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 tok. Nun para miyarsa pasugatan ketoprak Mataram punggel semanten mangke sasampunipun warta berita saking Jakarta. Hadi kasangipun. Ya bayaran. Iki gandeng sing nonton ming sithik, tiket tele payu sithik ya sakanane. Dikake wong wedok. Ladies first, ladies first. Ladies first. Matur nuwun. Ya. Wes gak mulai. Di mulai bareng apa arep ngucek dhewe? Lho, lama ora mangkate bareng. Lho, mangkat bareng dhewe rezeki kok aku ora ditung. Lho, sampean nduwe utang aku. Lho, utang apa? Ya nduwe utang wingi kon tuku rokok wingi to, Mbak. Kok le udut-udut tutut dhewe. Tambo. Amboke udut tekku, udutku makai ono kae. Mak, udutmu gegeden. Wes ora urusan aku kok. Napa ya, ngapa? Rokok-rokok. Nah. Asi jiwae iki semengi. Iya. Ya. Lho, Pak nggih. Ya. Wes gak